Bis, tapi aku ana lagu jaman cilik. Nek pas waya dicekoti lampung ngene iki. Sugeng, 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 sugeng. Sakar mingar cuy. Serang, serang. Penyu, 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 penyu laut. P nek salam sing apik gene. Ya wes tak baleni. Assalamualaikum, ora jawab PKI. Waalaikumsalam. Weh, aku ora PKI lu. Sakit, aku ganggu aku main game kok. Ngapa ya bis ndrokno omah ae. Matane kok lagi lapo iki? Aku lagi pusreng iki perang dunia ninja keempat iki. Alah, lagi cosplay dadi ubur-ubur aku. Teke cosplay ubur-ubur, masa nama aku ngene lah piye? Aku main game iki ku. Wis ta iki ku lapo ta sasirene ku mengganggu quality time ku. Aku ngorene iki nggo rezeki kanggo kowe bis. Alah dobol. Nek ku rene ku nyumpek-nyumpeki gontok, Mbah. Wis moro ra go jajan. Ngene iki nek kowe go jajan ndak, mainku tambah konsentrasi jane ngene iki. Mbah. Aku rene ngono pengen ngewangi kowe bis. Ngentekno kuota di film timbang mubadir ya. Mubadir itu acane setan. Alah tak bedek, mesti kowe kentekan kuota kowe. Ki lagi kere aku iki mesti. Wong gayane alasan kayak rezeki apa, Mbah. Wes tapi kowe ganteng kok. Password-e apa? Ki password-e kopi nikmat nyaman di hidung. Ini lho. Lawak iku. Temenan yo. Ora ganti-ganti password-e ku. Besok lah. Oke. Wes ki meneng ae aja ganggu aku main game. Akhirnya situasi sudah damai. Bis. Mau pirang-pirang. Ora ada autan gue. apa nek tambah ra ono. Wis njaluk wifi, njaluk reko-reko, mau kondo. Tapi tamu adalah raja. Raja kaya dapurane ngrugeno PT Mbah. Gak apa-apa ha. Daripada nyugeno PT rakyate soro. Kaya dapur. Raja nek kaya kuwe ra Mbah, rakyate ku saya soro tak kandhani. Tambah gering. Bis. Tapi aku ana lagu jaman cilik. Nek pas waya dicekoti lampung ngene iki. Wis angel Mbah. Lono lagu ngilangno nyamuk lagu apa? Jajal ya tak nyanyekno. Rungokno lho. Ibu turu, digigit nyamuk. Ibu turu. Apa Mbah? Lah nek sarune pol kae Mbah. Astagfirullahaladzim Mbah. Aku sih, tidak bisa gue elik. Mungkin karena tahu dia gue balik dia.